Semar tuhu tanpa pepinginan Badranaya kaya ati mendung Nayantaka kaya mati jangka Semara babar katresnan Asmara Santa wijange kasuk Semarang kasucen Katan kantun nala gareng Sinembang guys Petruk ya kantong bolong runggung jiwan klucung gowang dewa rengkang ya surung kentela Petruk bagus dhewe bojone sing ngarani kantong bolong kantong tegese wadah bolong terus wadah kang ora kandekan isi Allah becik ora simpen narika samana sinembang lenggahe Bagong bak dedunung gong gaib sapa sing kedunungan Bagong bakal ora kedunungan samubarang nalika samana Sang Binagus hamung heneng-hening awas laining kowe mangkono ya to dereng kawijiling lesan
sesro matur marang si Mahayogi Sang Wipra kadiparan kersaning Jewang Hodipati Yogya sariring warna kang gumlaraning bumi mugyulun tinadhana tantya sang reksi hanjarawi ai mlegegek ugek sadurita mel mangke to mangke ndara pepunden kula ndara pengayoman kula Gus niki wonten setengahing wana ingkang gawat kaliwat liwat dene ndara mboten kersa ngendika sejatosipun ing adipun penggalih menika menapa nggih Gus mbok inggih ngesakaken kula kalian anak-anak kula pun Gareng Petruk Sumawana Bagong. Wah, inggih. Semanten ugi Gus, monggo kula aturi paring dawuh. Monggo Den kula aturi paring dawuh, Den. Inggih. Gus, monggo kula aturi paring dawuh. Menapa ingkang dipun penggalih? Kakang Semar sadurunge aku njaluk pangapura ya Kakang. Enten napa Gus? Sing mestine Kakang Badranaya wis ngerti bab lelakon iki ora perlu ngaturake. Mung mungguh saka pinemune Kakang Badranaya kepriye bisa kaleksanan kasembatan kali sing sambikala. Kakang Semar inggih Gus menawi ndara menggalih bab menika nggih Gus sedaya tiyang gesang ing donya namung sadreming nglampahi waton ndara menika nindakake temen badhe tinemu apa ingkang senedya teka cinipta dadi Gus. Inggih namung mekaten pawelingipun pun Semar. Hamargi kula piyambak menika inggih ngrumaosi jejibahan kula. Inggih ngrumaosi kula menika dados sesepuh. Kula kedah paring pitedah dhateng jengandika Raden. Wah. Kakek ning Semar iki pancen ya wis kena dipercaya, kena di gatekke dole kabeh mau ya mung sadrema mula kowe kelawan Petruk kowe Bagong ya kaya mangkono kuwi abot-abote dadi abdi kudu ngelingake marang bendarane. Kakang Semar matur gunging panuwun kang tanpa pepindhan Kakang.
pancen wis pesthine mung semene lelampaning para kadang-kadang. Wah inggih sampun ngantos ngresula Gus. Monggo bab menika dipun penggalih kanthi wening. Tiangne badhe nglampahi sabar badhe subur undu-unduanipun. Wah pancen bener. Bapak ki yen ngendikan pancen ya mengkono. Pancen bener to Le. Mula wektu dina iki Kakang Semar Ayuh padha mbacutake lelakone Kakang. Ya muga hangayamana marang aku Kakang. Inggih kersa ndika kados pundi Den? Bumi koncang kancing langit kelap-kelap katon lerek kekincanging alis sabarang katulu ukir moyak mayik saking tias baliwur Wauta kocap kacarita ora kaya Kedhiwirihat Nala nalika samana nasak nusup madyaning wana ta senajan wana kang gawat kaliwat-liwat angkring kepati-pati datan mendha saking pamrentara mundur saka pitutur pacing keprusak pateng prusut inggih awit saking lampahe para kewan ing wana ketrajang Sadra Agus.
Kula Den punakawan ora ana kajaba kowe.
kowe bisa nulungi kalawan aku ya Pedro. Wah inggih, Den. Jenenge Ndara ki wis tak tresnani tenan lho. Mula solah bawa tingkah muna lan muni kudu aku ngerti. Iya. Pancen ora ana siji loro sing gawe pemareping atiku ya mung kajaba kowe. Inggih. Ya muga-muga aku entuk kabegjan Pedro. Wah inggih Den. Mugi-mugi kemawon. Iya. Wah jenenge Ndara ki nek krida. Wah jan rumangsaku sak tiba malange jan disingkat-singkat. Ora duwe rasa resah lan kuciwa. Ah iya. Mula wektu dina iki coba Petruk jibukno gaman jemparingku kae Petruk. Wah inggih. Wah kok ya jenenge golek jemparing wae kok ora eneng. Mboten enten iku Den. Apa iya kepara nyata? Inggih. Masa nek panah kuwi ora ana babar pisan. Niki entene namung godha. Nek kudune iki ya ana. Lah iya ya kudune pancen ngono. Mula manggone iki ning ngarep ngono. Dene panah manggone kok ning nguri. Wah jan wis. Jan nyambut gawe kok werna-werna. Niki Gus. Iya. Mula kowe sing ati-ati ya Petro. Oh nggih. Pancen dugi pundi kemawon panjenengan menika. Amung tansah kula tut wuri lampah panjenengan Den. Iya. Mula panandang lelakonku kaya mangkene Petro. Nggih pun ngatos-atos. Waton temen mengke sembodo kersa panjenengan Gus. Iya sing ati-ati brutana tak sirnake. Nggih Den ngatos-atos Gus.
lagu ora iku. Kancaku maju mati. Wis do gletak kabeh. Wis ora. Bocah belek kabeh. Wis suwe ora jamu. Jamu mijan godhong tilo. Wis suwe ora ketemu. Temu pisan gawe gelo. Wis suwe ora jamu. Jamu pisan godhong suwek. Wis suwe ora ketemu. Bareng ketemu gatel. Wah, iya. Kok ya nganggo wirama. Wah, jan. Jenenge aneng buta kacake kok. Wis suwe aku ora jamu. Bareng jamu ora sida. Wis suwe ora ketemu, bareng ketemu keju. Jenengmu sapa, Li? Kowe jenengku kuwi. Jenengku apik kok, Kang. Jenengmu sapa? Luro Jiro. Lho, kowe seni. Luro Jiro nem jiluro luwe. Wah, atik nganggo Luro Jiro. Luro Jiro nem jiluro luwe. Atik nganggo sayuk sedya. Kowe lha piye? Aku ki ya sentek kok, Kang. Waduh, wis. Ki kepethuk Bagong wis ora serantan. Kok kapake, Gong? Ayo kesuwen, Truk. Ayo. Ora ngenteni. Karo kok ora ngerti. Iya. Ah. Hati-hati, Gus. Aduh lagi iki. Aku ketemu Satur Bagus. Gus. Aku bakal takon kalawan kowe. Pancet tak idam-idam tak goleki. Kawula nuwun inggih. Raden wonten wigatos menapa jengandika Raden mrepeki lampah kula. Sapa jenengmu? Nami kula Kedhi Wirihatnala. Oh. Kedhi Wirihatnala. Lakar mekaten Raden. Paduka Raden menika sinten? Ya aku iki putra Wirata. Ora sangka
Ora inggih. Wonten wigatos menapa jenengan Raden Hamrapeki lampah kula. Mengkene. Wektu iki negara Wirata surak gemuruh yen to dibedah dening mungsuh. Mula wektu